Bapak Ibu, simbah-simbah, para katanggen asih lan adik-adik berkah dalam Gusti. Wilujeng warsa enggal 2021, mugi-mugi ing warsa enggal menika kula panjenengan sami tansah binerkaning Gusti, sedaya ingkang dados gegayuhan, panyuwunan, pengajeng-ajeng, mugi-mugi lumantar tuntunan dalam Gusti sedaya saged kalampah kanthi sae lan murakabi tumraping kawilujengan badan lan jiwa roh kula panjenengan. Mugi-mugi nglampahi warsa enggal menika kula panjenengan sansaya gegulang iman kapitadosan lan kanthi setya tekun tetep nglampahi gesang kanthi protokol kesehatan. Lan mugi-mugi wonten ing kawontenan pandemi menika kula panjenengan tetep saged mbangun pasamuan suci, mbangun gesang iman, makarya kanthi penuh katresnan lan ugi nindakaken sedaya gesang kula panjenengan menika kangge mujudaken kratoning Allah wonten ing gesang kita, wonten ing gesang sesarengan. Miwiti warsa enggal menika, kula panjenengan kaajak dening pasamuan suci ngelimbang Ibu Maria, Ibu dalem Sang Kristus. Temtu kanthi miwiti dina sepisan warsa enggal menika kanthi ngelimbang kados pundi peran, fungsi lan kehadiran Ibu Maria wonten ing tatanan kawilujenganing Allah kangge kula panjenengan. Mugi-mugi Ibu Maria ugi tansah nuntun lan jangkung kula panjenengan sami kados ibu tumrap putra-putrane ingkang dipun tresnani. Lan wonten ing gesang devosiona kula panjenengan jejering tiang Katolik menika nggadahi relasi ingkang mirunggan, ingkang istimewa dumateng Ibu Maria. Lan Ibu Maria menika dados salah setunggal ajaran resmi saking pasamuan suci ingkang dados bagian saking iman kapitadosane awake dhewe. Mila dadi wong Katolik awake dhewe ora bisa sing jenenge nolak ajaranipun pasamuan suci, termasuk ugi menggaing Ibu Maria ingkang dados ibu dalem Sang Kristus. Tentu pernyataan menika saged dipun permasalahaken. Mosok Gusti kagungan ibu? Mosok Gusti lahir saka ibu? Nek lahir saka ibu berarti Gusti menika dititahke. Nah, saged dados masalah. Nanging pasamuan suci pitados bilih lumantar waosan-waosan Injil menggaing Ibu Maria langkung-langkung kados pundi anggenipun Ibu Maria menika ngandhek Gusti Yesus lajeng ugi nglairaken Gusti Yesus menika awet kuasa dalem Allah lumantar Yang Roh Suci. Lan menika ingkang dados kapitadosanipun pasamuan suci. Kula yakin estu bilih umat Katolik menika nggadahi relasi ingkang istimewa dumateng Ibu Maria awit kagungan devosi dumateng Ibu Maria ingkang lebet, ingkang kuatah. Mbuh kuwi rosario, novena trisembah bekti, sembayangan sembah bekti, pesiaran-pesiarahan wonten ing Keuskupan Agung Semarang menika tempat siarah Ibu Maria menika ingkang kecatet wonten 300 dereng sanes-sanesipun ingkang enggal-enggal. Tasih wonten candi Ganjuran, tasih wonten taman doa lan macem-macem. Sedaya menika dados rono anggenipun ngetingalake kados pundi umat Katolik menika nggadahi relasi ingkang istimewa, ingkang mirunggan dumateng Ibu Maria lan ketingal sanget katresnanipun umat dumateng Ibu Maria. Nggih, jenenge ibu menika mesti biasane luwih cedhak karo putra-putrane. Lan putra-putra nek nyenyuwun biasane ya luwih wani, luwih kendel, luwih jujur,
lumantar ibu. Mila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing riyaya Ibu Maria Ibu dalem Sang Kristus menika kapethik saking Injil Lukas bab 2 ayat 16 ngantos dumugi 21. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semono, para pangon padha budal gegancangan lan ketemu karo Ibu Maria lan Santo Yusuf sarta Sang Timur kang disareake ing pamakanan. Bareng padha weruh Sang Timur, nuli padha ngandel marang kabeh pangandika bab panjenengane. Kabeh padha gumun krungu critane para pangon mau dene Ibu Maria nyatet saking lelakon ing sakjroning batos. Para pangon nuli padha mulih karo ngluhurake lan memuji Allah. Dene wis padha kepareng ngrungu lan meruhi sing sarwa cocok karo pangandikane para malaikat. Wolung dinane Sang Timur disupiti lan tinengeran asma Yesus miturut pangandikane malaikat sadurunge ginarba. Mekaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dados soobor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu, para kadangkinase simbah-simbah lan adik-adik, wawasan Injil nyariosaken bilih saksampunipun Gusti miyos brayatipun Ibu Maria lan Santo Yusuf menika nampi tamu inggih menika para pangon. Menika saged dados pralambang bilih brayatipun Ibu Maria Santo Yusuf menika nggih brayat alit, brayate wong-wong cilik sing pasrawungane ya biasane karo tanda kutip sing selevel padha-padha wong cilik. Nanging menika ugi mralambangaken bilih Gusti Yesus anggenipun rawuh menika nggih wonten tengah-tengahing wong-wong sing prasaja, wong-wong sing sederhana. Lan rikala sampun dosami cerita werna-werna bab Gusti Yesus, Ibu Maria nyatet sedaya menika wonten batosipun. Nah menika salah setunggal karakter utawi sikap rohani saking Ibu Maria. Sedaya perkawis, sedaya masalah mbok menawi, sedaya prastawa ingkang dipun alami, ingkang dipun adepi menika mboten lajeng langsung direaksi, langsung ditanggapi, ning dilebokke sik ana atine, dilimbang-limbang sik, direnungake. Nek istilah sapi nggih digayemi sik, dirasa-rasakake. Nah menika tulodo ingkang sae saking Ibu Maria, Ibu dalem Sang Kristus ingkang estu nanggapi sedaya perkawising gesang menika kanthi tinuntun ing ati kang wening, ora grusa-grusu, ora emosi, ora langsung bereaksi, ning dilelimbang sik, dipilah-pilah, dipilih-pilih supaya sedaya perkawis menika estu saged diadepi kanthi wicaksana, saged ditanggapi kanthi wicaksana alandesan dasar sing maton lan mapan. Coba bayangke nek Bapak Ibu simbah-simbah pas emosi biasane ya mung waton jeplak,
biasane ya tanpa dipikir. Lan yang ditakoni dasarmu apa omong ngono kuwi, biasane terus tambah ngamuk utawa ora iso jawab. Menika salah setunggal tulodo saking Ibu Maria ingkang estu nggadahi gesang pribadi ingkang sumeleh, ingkang pitados dumateng Allah, saengga sedaya perkawis menika estu ditampi ana ing atine sing padhang. Mboten ditampi ana ing atine sing peteng utawa atine sing tatu, atine sing luka-luka. Mboten. Para pangon ugi lajeng saged ngraosaken bilih sedaya ingkang dipun wartosaken dumateng para pangon menika sarwi cocok kalian ingkang dipun pireng lan dipun tingali. Dadi pas mbok menawa ya sacara kamanungsan, wah ya wangun yen Gusti Yesus kuwi anggone miyos lumantar Ibu Maria, lumantar Santo Yusuf, brayat sing pancen apik, brayat sing pancen pantes nampi nugroho kagem miyosipun Sang Timur. Mila para pangon lajeng estu ngluhurake lan memuji Allah. Nah, menika dados tulodo kangge kula panjenengan Bapak Ibu, kira-kira nek wong liya nyawang brayate awake dhewe, apa ya wong liya kuwi terus memuji lan ngluhurake Allah? Apa malah kosok wangsulipun? Akeh iki jan ngono kae, kebiyen ora tau berubah. Ah, keluarga kae iki ya wis diundangi, wis di SMS, wis diparani, jarine yo yo sesuk tak mangkat. Ning yo tekan saiki ora tau budal. Ah, keluarga kae iki mbok sing kakung yo kita ora tau ketok. Mbone ngomah apa ora, ora tau ngerti. Yang diparani ora tau ketemu. Ning jarine sing putri kuwi nang ngomah. Nah, macem-macem, nggih, macem-macem reaksi tiyang sanes dumateng brayate awake dhewe. Apa sing didelok, apa sing dirungu? Magayutan kalian brayate awake dhewe. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, miwiti warsa enggal menika, monggo kula panjenengan tinuntun dening brayat suci, kaampingan dening Ibu Maria. Kula panjenengan bangun brayat ingkang estu-estu sae, ingkang estu becik, saengga tiyang sanes yen nyawang lan ngrungu brayate awake dhewe, nyawang lan ngrungu uripe awake dhewe, menika lajeng ngluhurake lan memuji Allah. Uripe awake dhewe, uripe brayate awake dhewe dadi lantaran tiyang-tiyang sanes pinanggih kalian Gusti. Tiyang-tiyang sanes ningali pakaryan dalem Gusti, tiyang-tiyang sanes ningali keratoning Allah ana ing brayate awake dhewe. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.